Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nama kula Nega Afi, kelas kalih welas TITL kalih, absen 26. Ten mriki kula badhe maosaken pranata acara panampi panggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Linambaran manungku puja wonten sahadap pepadhaning Gusti Allah ingkang Maha Welas lan Asih. Mugia sedaya pinaringan rahayu widodо kang samya pinanggih. Amin. Nuwun panjenenganipun Bapak Nega Afi ingkang minangka talanging basa panjenenganipun Bapak Sena Wijaya sekalian Ibu. Kula pun Nega Afi ingkang minangka wakil saking Bapak Sucipto Adi sekalian garwa kepareng matur. Sepisan ngaturaken pambagya wilujeng sak rawuh panjenengan sak pagombyong ing griya pawiwahan ngriki. Awit sampun keparingan wilujeng boten wonten pringga bayaning marga. Kaping kalih paringipun salam taklim saking besan sampun kula tampi lan kula aturaken dumateng ngarsanipun Bapak Sena Wijaya sekalian garwa. Sakluwarga hamangsuli kanthi waosan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia karaharjan saha katentreman tansah lumebar dumateng panjenengan sabriyat ageng. Ugi nyuwun pangapunten, kula sakluwarga mbok bilih anggenipun ngaturi suguh, gupuh, lungguh sarta aruh kirang mranani panggalihipun panjenengan sedaya. Awit menika nyuwun lumuturing samudra pangaksama. Kaping 3 nipun menggah pasrah panjenengan pengantin kakungipun anak Mas Danang Wijaya putra kakung saking panjenenganipun Bapak Sena Wijaya sekalian sampun kula tampi kanthi asta kekalih ugi kanthi sukarelaning penggalih lan tumunten kapanggihaken kaliyan Nimas Ayu Sekar Arumsari putri saking panjenenganipun Bapak Sucipto Adi sekalian garwa. Awit menika kula nyuwun donga pangestu panjenengan mugi-mugi dawuhipun Sri penganten anggenipun mangun bali somah tansah pinayungan sih saha karoban berkahing Gusti. Kinya lumampah wonten samudraning agesang pinaringa wilujeng lancar boten wonten pamping setunggal menapa. Mugi Gusti Allah ngijabahi. Amin. Wusananipun ambuk menawi anggen kula nampi rawuh panjenengan sak panggombyong kathah lepat saha patrat ingkang boten damel karyanake ing tias nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.